Buyarne. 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 Kayak kondektur loh. Lah aku nyekel kayak ngene wong pekan. Tak. Tak syuting ya, awakmu ndang ngomongnya. Nah, ngomongnya. Aja ding, aku ndak salah. Yo. Tolong Pak. Uang. Rekam Pak. Napa uang? Dia pengen kita lek. Aku enggak. Dalam. Oh tenang Pak. Saya mubung ini. Saya mubung ini. Antri. Antri Pak. Sama banget Pak. Iya. Mas, ini cepetan mas. Apa ini? Aku tak melaku mas. Cepet, cepet. Gue cek iya. Iya, no. Net, bes, tarik. Ini lihat mati ini kan ini kemendi rekaman ini. Tentu kok asing tuh ya. Weh. Ini juga melaku. Cucut. Waktu dekat kakak. Nah, iki Pak. Aku iki yo ora pamer. Ngene iki kebiasaan wis mek ngene iki. Ngene iki. Aku masuk ke sini nek restoran kono. Ini mek ngene iki kekuatane. Engko tiba cocok iki. Ngene iki kaum tani, kaum buruh yo ngene iki kekuatane mek ngene iki. Tapi masuk Pak ngene iki los Pak. Sa kuate pokoke Pak. Mas Along biasane nembus nomor. Lah, itu baru digawane restoran sing gedhe. Wah, masuk Pak Eko, pundi Pak Along? Pak Along, mikirnya sing pinter matematika Pak Along. Matematika. Terus matematikane tembus. Nah, itu baru digawane sing gedhe. Wah, masuk Pak Eko. Jelas pokoknya Pak. Kerukunannya, sedulurannya, sing kental. Leres Pak.
Pak Pri, ketinggal Pak. Ayo orang aja ya. Kumpulan kaum-kaum awam nih, Pak. Kaum awam nih, Pak. Rakyat jelata. Rakyat tani. Ya, udah ada kesempatan jiwi nang ngono yo. Oke, tak urung wayahe, Pak. Oke, bro. Aturan yo ngono. Anu apa? Yo sik to, Pak. Sabar, mlaku lho, Trek. Wah, masuk jenan. Masuk, Pak Eko. Masuk. Pak Bri. Halo. Wah, godok terus iki pokoknya. Rasane dia. Sini. Ambil itu. Loh, entek, tambah nih. Oh, entek ding. Ben ketok kabeh. Tangane aja urung ora pati lemes. Wis iki nyekel Mas Le. Tanya dan sangat penting.